Gendang. Deg-degan tuh mas, deg-deg jengkleng no. Piye kok ora kompak piye? Iki bengi iki aku tombo kangen lho karo jenengan. Kok nganti dhewe-dhewe nyele iki lho. Kok iso? Awas. Deg-degan Ayo. Deg-degan dek dek. Oh, awas. Kono lho kok ngadep rene iki lho kok iso. Iki ndek tak jengking asam urat to iki. Ora nek iki kok wis ora. Kowe iki yo madhep lho. Ayo dadi Yo, sithik ning memuaskan lho. Deg-degan jantung deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekewo apa bener seliramu wis pepisahan. Ping telu ngono kuwi ya, Mas. Oke. Coba. Mas. Teratapan Mas. Sing wedok kok ora agresif blas. Eleke iki lho. Lah nyapa? Sing jenggleng kene kolore pedhot iki lho. Kowe mripatmu yo nyak. Lah sing jenggleng kene kono sing agresif. Ora ngerti wong tuaku ya ngono kuwi ngono. Oh nggih. Terus siap-siap amit nggih. Teratapan. Singa. Tunggu teratapan. Nalikane foto kali sampean. Tak pikir Mas, sampean isih pujan. Jebulane sampean sudah ayo ke ndang ngopo Mas ning kutha Semarang lagi ketemu kok wis wani bilang sayang setuke Malam minggu doang ayu coba bingung hatiku. Wijaya Laras Indonesia Jose deg-degan dek deg-degan hatiku deg-degan nalikane aku krungu kabare
ora nono aku ra ngekemo apa bener siram wis bepisahan. Yo, awas dok. Ayo, ya, awas. Gua ki waduh. Jas. Iki yo gelem mencolot ta ya. jajal aku nduk Iya. terada kayak goyang aku kayak Teratapan Mas. Iso gadul. iki goyangane kaya mentok kaping telek Tapi kan iso goyang. iya lho Kudune tratapan Mas kono ki dedet awakmu terus wek ngono. moh Mana ya? moh aku Lah ngopo? dadi bebek bahaya Loh, sing wedok ki bar tratapan Mas kendangin dedet terus sing wedok ngene wek terus kowe sing lanang wek terus akhirnya wek ngono. mudul wis kewer Ngono. Aku berarti dari belakang Nah, sini. ngono. Wek. Ayo tratapan. Kok nek nelek piye? malah ya timpalan dhewe Kok timpal. Ya ngono kuwi saya sekata to kok iso. Ayo. Teratapan Mas. Ah, sedae kan. Ayo ndang. akeh wong Aku sing ngene-ngene iki lho. ya tak akeh wong lho nyapot to anu ning tebon-tebon dilu Apa ning suku-sukutan ngono? gundulmu gatel kabeh metu ya Teratapan jatuh orang ngira kepanggih kali sampean tak kira Mas sampean isih bujang jebulane sampean Wes ora perlu lagu, Dik. Senajan anyar ning sing tetep setia. Masa Mas Iya. Mari ya Mas Pak Kades Wirejo Bogor. Jatuh Dik ketuke wis patuk akeh kene ke kang apa ning kota Semarang lagi ketemu lakok lagi pegang pegang Jatuh Dik maleme minggu kowe wong ayu jo gawe gelo atiku